Eh? Ning ndi? Ini mbok sik. Ning ndi ta? Dhewe. Hah? Tutupan. Oh, Irma teko to kan. Rane ya. Nah. Ya antri. Rane wa. Walah lari aku lihat. Yes, kenae. Ayo ya. Lanjut. Mana itu? Cadek kecil. Kurang paling susun. Sopo metu? Bene pae ning omah lor pae. Mulai anakmu mat. Mat lek kesel ngono kae. Kenapa anak ya? Pak, Wis kene sik to. Bagus ketemu nang kene kon ngapet. Heeh. Brono to. Puantes lho. Puantes lho. Iya, Pak. Oh. Wah, air batin Mas. tak ning kene aku. Iya. Oke. Air batin Mas. Wis, Nikola Ya. Aku tak memberi kira ada iki larane sisi pisan. Oh, Ngene kowe kok. Pak Yai ini sapa? Sapa Pak Yai ini? Atem. Oh. Ora hubungane apa? Bela kok ndek cewek to, Dek? Tuku nang ndi? Piro kuwi? Heh, piro? Kuwi dik iki 20. Liane nganu, liane 40. Ndi nang tuku? Well, larang itu, Mbak. Larang sakit tewel. Mbak. Kena sirah, Mbak.